Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula tresnani. Mumpung dereng kasep sing isih duwe putra dadi momongan dikon sregep ngaji nek ora munduk. Kathah tiyang sing kepingin anake dadi wong pinter nduk jabatane dhuwur ning yo ora manfaat kanggo wong tuane. Wis nggih urip dhewe-dhewe wis kaya wong liya. Yo nek disambati jawab nggih penak. Yo sing sabar to, Mak. Yo sing sabar to, Pak. Nggih. Mangkel gawe angel ning rasa. Berarti pondok ben iso dadi undu-unduan sesuk ning akhirat. Gusti Rasul dawuh kena nggo celengan nek pancen duwe anak ditinggal mati ning anak ibekti karo wong tua tegese sing legake gelem dongake Allahumma amin. Ngeten niki sing dadekake tiyang niku rugi. Mila Gusti Allah dawuh a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah. Lemu ngurus urip mbuh urusan anak mbuh urusan kepenak aja ngantek njur nglalekake lemu mikir urusan akhirat. Wa may yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Nek kaya ngono rugi temenan akhirat. Rugi ning dunya bangkrut, ning dunya lara, ning dunya rekos, ning dunya ana sing ngewangi, ana sing melu ngrasakake. Gek ana wong mati ae. Ini ku kiriman karangan bunga niku mun rentet. Ikut berduka cita, ikut wis werna-werna. Lah nek wis teng kono njur sapa nek sing rekoso iku sing arep ngirimi bunga sapa, sing arep mikir sapa. Mila monggo kula njenengan sedaya digugah atine, dilekke pikire. Aja nemen lek mikir urip, mikir anggo nek wis mati. Saben malam Jum'ah ahli kubur tekono ngumah perlu ngarep tungo wacan Qur'an najan sakalimah namun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan salim salim da'im ala ahmad salim salim da'im ala ahmad Kemudian saya mengilu jeng
dunia akhirat, panjang umur, waras, dengan gampil rezeki, kathah berkah halal, mugi-mugi sakit kempal sarung bincing wonten swarga nderek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati, sering mboten kepikiran wong urip niku mikir urip. Ing mongko gesang niki mboten nate dangu. Paling mboten gesang mboten selamini. Ning sering mboten kepikiran kone wis ning dunya iki rampung uripe terus piye. Ning dunya kurang ana sing nambeli. Mangan kurang ana sing ngawe. Duit kurang ana sing utangi. Ki umpamane kudanan iso golek yuk. Umpamane kepanasan sakit ulari panggenan ingkang ayo. Kok ora kepikiran sesuk nek wis mati piye? Dewi ora ana kancane. Dewi ora mbek bojone. Dewi ora mbek anake. Sing caket mawon nggih mboten sareng napa malih tiyang sanes. Mila para jamaah sedaya ingkang minulya, le mikir urip kanthi ketekuk ringkel mumet ndase ngantek kaya potol-potolo. Ning ora tau mikir sesuk nek awake wis rampung urip ning donya. Njur piye? Apa penak apa ora ngerti? Amal ditompo apa ora ngerti, dosa dingapura apa ora ya ora ngerti. Sepiro ngamali sangune nggo mati, sepiro ya ora ana sing do ngerti. Kok ora dipikir? Mergo kelimpot, mergo mun keseser, kepengin urip sing kepenak ning alam dunya. Ngeten niki sing dadekake tiyang niku rugi. Mila Gusti Allah dawuh, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Lemu ngurus urip mbuh urusan anak, mbuh urusan kepenak, aja nganti njur nglalekake limu mikir urusan akhirat. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Nek kaya ngono rugi temenan akhirat. Rugi ning dunya bangkrut, ning dunya lara, ning dunya rekos, ning dunya ana sing ngewangi, ana sing melu ngrasakake. Gak ana wong mati ya. Ini ku kiriman karangan bunga niku mun rentet. Ikut berduka cita. Ikut wis werna-werna. Lah nek wis teng kono njur sapa nek sing rekoso iku sing arep kirim ngirimi bunga sapa? Sing arep mikir sapa? Mila monggo kula njenengan sedaya digugah atine, dilekke pikire. Ojo nemen lek mikir urip, mikir anggo nek wis mati. Wong wedi kere niku mikir urip. Wong wedi lara iku mikir urip. Biayane disokke kabeh, tenagane ditokake kabeh mung perkara mikir urip. Ing mongko isih suwe matine. Wong urip 80 tahun, 120 tahun, wong mati. Awit jaman semanten, awon tahun sak prene isih mati. Urung urup mati. Ilo para rawuh jamaah sedaya,
golek wong sing kira ning kono kuwi iso dinunuti, golek wong sing kira ning kono kena disambati, golek ana wong sing ning kono kira-kira sesuk iso ngayemi ngayomi sapa ya iku Kanjeng Nabi. Mila para rawuh jalan selamat ting akhirat ya ning donya ora ana maneh kejaba mung atine duwe rasa derek ne Kanjeng Nabi. Kadang kalane enek wayu wong niku wis salat ya wis zakat ya wis poso Ramadan rumah sana ngono iku wis derek Kanjeng Nabi dereng sempurna derek niku kula kinten panjenengan kedahi pun paham wong niku cara Jawa. Mila kados kula jenengan nek umpamane lunga adoh cara wali songo adoh maneh umroh adoh maneh lawas maneh mangkat kaji niku ana sing dinunuti. Dadi nek ana repote ning dalan ana paran pitakon ana nggone takon ana sapa sing ditakoni. Ilang temenan nek nganti ora nunut karo wong sing wis paham karo lakon haji lakon umroh. Mila Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menate perso swarga, menate perso neraka, wis tau menate perso akhirat. Menate perso kiamat mangke dereng kelampah ning pun dipirsani. Amargi Kanjeng Rasul jawuh, aku rumangsa wong sing paling pertama kali tangi saka kubur. Nanging aku weruh Nabi Musa alaihi salam iku wis amping-ampingan karo jagak ning aras, jagak aras. Mila para rawuh sedaya Kanjeng Rasul ingkang sampun pirsa mergine nang swarga endi, mergine sing nang uwet slamet endi, mergine ten hisab mizan timbangan ngamal slamet endi, niku mung Kanjeng Nabi. Ora bayi, ora buyut, ora canggah, ora tonggo, ora konco, ora sopoy, mung Kanjeng Nabi sing pun pirsa. Nunuto atimu nang Kanjeng Nabi, nunuto pikirmu nang Kanjeng Nabi, nunuto laku lan awakmu nang Kanjeng Nabi. Selamat dunia akhir. Kek umpamane rekoso ning alam dunia ora kepenak sedelo, ning bakal kepenak mulya selawase ning swarga. Allahumma sepira rekasane wong urip ning alam dunia ora bisa ana bandingane urip rekoso nang neraka. Sepira wong mulya kepenak ning alam dunya ora ana bandingane dibanding urip mulya ning swarga. Mila aja mung golek uceng kelangan delek, le mikir urusan urip ben penak ben sukses, ngantek ora mikir sukses sesuk ning akhirat. Uang kabeh niku nggodho ati, anak nggodho ati, bojo nggodho ati, tangga nggodho ati, sedulur nggodho ati, wong tuwa nggodho ati, malah awake dhewe niku nggih nggodho ati. Malah sing paling angel niku ngadepi awake dhewe. Mila Kanjeng Rasul dawuh nalikane kundur sing perang sange perang Badar, awake dhewe iki mulih saka perang sing cilik, awake ngadepi perang sing gedhe yaiku perang nahan karepe ati.
Ini hati pun kepingin ngoten niku sok dipenggak angel. Rumangsane ning kono penak, makat mrono. Nyatane ora ana sing dikarepake, ngaleh maneh mrono. Wah, iki uripe mugi ngolah ngalenggon golek penak tur ora tau ketemu sing dikarepake. Akhire mamprung uripe ora tau golek sangu kanggo akhirat. Ning sekolah abet esok ngantek awan diwulang coro-coro-coro-carane urip penak ning dunya. Ning ora tau diwulang coro-carane urip nang kuburan nang akhirat. Niki sing urung sempurna urip. Mula kula jenengan monggo ora ketang seminggu sepisan makat ngaji. Mbak menawa berkahi senajan akhirnya toh durung iso duwe ngilmu, ning berkahi makat ngaji Allah paring kawelasan dituduh no dalan sing bener akhirnya ning suwarga nderek Kanjeng Nabi. Allahumma para rawuh jamaah sedaya ingkang linulya, Kanjeng Nabi niku mulya mulyane makhluk. Makhluk sing paling luhur mulya nggih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku bangsane bangsa sing paling sae sak donya nggih niku bangsa Arab. Mila ngantos Al-Qur'an bahasane Arab, njing teng swarga bahasane Arab. Wong sing ora ngerti blas jaman donyane sadurunge mati ora tau ngaji, ora tau ngerti huruf ning nek mbun teng swarga mbun saged cara Arab. Kanjeng Nabi piantun Arab. Sak sae-saene tiyang Arab Kanjeng Nabi, sak saene bangsa bangsa Arab. Mula Kanjeng Nabi dawuh ahibbul Arab li salasin. Senengo karo Arab alasane telu. Sepisan Al-Qur'an bahasane Arab. Ning suarga bahasane nomor telu mergo aku bangsa Arab. Nek umpamane gek ora beneran mbuh ndek kanca mbuh sedulur mbuh duwe kenalan wong Arab kok ora beneran, aja nggawa sengite karo Arab. Nggih mboten. Sami nek umpamane sampeyan gek duwe kenalan karo polisi, kok nggih orang dadi legane ngati mbuh kepiye, aja nggawa sengitmu ning polisi. Nggih mboten. Semanten niki nek umpamane sampean gek ora beneran srawunge karo tentara, ya aja seneng, aja sengit karo TNI. Mergo urusane dhewe dhewe. Nggih mboten? Mila nek ana sing ngomong kula tau ngrungokke pidatone bocah nom-noman dokter lulusan Mesir ngomong nek Kanjeng Nabi sebenarnya bukan bangsa Arab. Iku jenengane wong gendeng ta kan. Dokter ning gendeng ngerti. Mergo Kanjeng Nabi pun dawuh li anni Arabi. Aku iki bangsa Arab. Ini soal asal keturunan biyen ngono sak karepe. Nggih mboten? Mila para rawuh jamaah sedaya ingkang kula tresnani. Pun lek mikir donya pun pun pun. Mikir bojo ya ana yaine carane lek kepenak urip piye. Nyatane ngantek sebrene ora kaya sing dikarepake. Yes masalahe padha wae. Nggih. Wis aja cerut-cerut. Ya ana yaine le mikir ana ngantek keteko ringkel ndasere siji dadi telu. Ning nyatane malah rasane ning das ngelu.
diobati pirang-pirang ember obat nanging ora men, ora mari, ora mandi malah tambah ngeluh. Wis, wis. Apa meneh mikir dapurmu? Mila para jamaah sedaya ingkang mindulya. Kanca sing paling sae niku teng ngriki. Sedulur sing paling apik ya ning kene. Kenalan sing paling apik teng mriki niki mergo rada padu. Lha ta hang padu mau. Boten. Jejer ya nawi teko ngantek mule, yes rokok kan. Malah kadang-kadang ngono sing ngandemno. Alhamdulillah. Ning mriki nyantek tekan akhirat. Sesuk niku teng akhirat niki statistik sesae. Oh, sampeyan ta. Biyen sing jejer aku ning isor blimbing. Nggih. Nek malaikat. Ayo neraka. Mikirin. Iki nggih ngurusi blimbing ngono. Allahumma amin. No. Akeh keluarga sing ra beneran, akeh kocor sing ra beneran, akeh kerabat kenalan sing ra beneran. Teng mriki niki ngene beneran, Allahumma amin. Sampeyan ora tak undang. Teng mriki sapa sing ngersake? Gusti Allah. Kula mung nunut panjenengan mawon. Mugi-mugi kula katut rombongan panjenengan benjing teng akhirat. Gula isopo ngulari kanjeng. Ya Halim, ya Hanan, ya Maliku, ya Mubin, wala natlubu syai'an illa anta ya Mu'in. Amin ya terus pun timbutan amrat ngadepi hati. Hati nikin duwe sering gajah rasa congkak sereng serai drengki kemaki kementus sombong adikang ngadigung ngadigunung orang bahasane sapa wani aku niku kelakone hati nggih. Mulane umpamane sampean rota wong kok sugih lunga ning pasar ning mall mboning Jakarta mboten enten sing ninggluk ngoten enten pede ngantek salah jalan mawon dicekel kare Pak Polisi pede ora njaluk pira njaluk pira mergo sugih kemakine metu. Mula ngantos kanjeng Nabi nate ndonga, Allahumma ahyini miskina, ya Allah kula nyuwun gesang niki miskin. Niki kanggo tuturan mawon. Nek wong niku miskin biasane niku atine lembah. Manahe lembah-lembah niku ndek. Nek wong niku sesel tau wong kiri niku ning gone wong mantu ngono ra mdebis. Samplope isine 10.000. Ora ana sing manggake pisan. Dimangi. Moga moga mlebet ah mboten mriki mawon. Mesti ngono. Mangke nek mbah menawi diparingi dahar niku ngelik mangan ngimit niku. Ngini. Ini mbek lirik kono kene. Timbangane wong sugih ning ngene mantune beda wong sumbangane dicubung kadung ngene. Iki ono amplop. Nek perlu malah diitung ngono. Jiloro telu papat. Kok ngarepe nganteni malah di nampan. Beda kemaki. Ya wong ora duwe ya.
salaman ambek sing duwe gawe. Ngapunten kula mboten gadah harta. Niki amplope kula kodho kok pantes-pantes. Ya Allah, niki niki dadi wong nek ora duwe niku bergayaken. Moga ora mikir warna-warna. Ora tau ana ora duwe kok mikir lancar ning Amerika. Menung wong kiri kok meneh. Ah aku sesuk kok pengin aku yo ning Amerika. Kebiasaan berarti wis kudu digawa ning rumah sakit jiwa. Paling ayem wong ora duwe asline. Ora mikir gawean, ora mikir sawah, mergo ora duwe gawean ya ora duwe sawah. Meneh ra dibujuk. Wah enak niku. Ora mikir jejalu ibu jumbo tuku sandal mbo tuku apa, mergo pancen ora duwe bojo. Ora mikir sekolah ning ndi mergo pancen ora duwe anak. Urip dhewe urip turun ning isor bedhug. Mati ra konangan alhamdulillah. Wis ora duwe dosa. Sesuk mlebu swarga nderek Kanjeng. Kowe pengin pura. Ora ono sing wani. Raimu. Jadi uang ni aku kepenak dunia ni aku maknanya kepengen rekoso. Aku pengen duit sawah. Wahaya wes. Waya udan teko, waya labong. Ngeten iki mikir sesuk sing macul sopo, sesuk sing garu muluku sopo, so tandur yopo, ragate entuk endi wes mumet ndase. Sing tandur mbahku winai kondi nggo payu pora. Bergombakun iku sing nentokke rego niku mboten negara tapi pabrik. Sampeyan duwe mbako sak gudang, ngomorone pabrik rokok. Pak, purun. Apa kula gadah mbako sak gudang? Iya. Lah pira? Sak kilo 30.000. 5.000 nek itu. Lho, pripun niku wong kula pokoke men telas 20.000 e. Iya nek itu. Nek ora entuk ya wis aku duwe stok 10 tahun urung tak. Terus jajal nek wis koyo ngene iki mudhar kok aku. Wis mlakune bosok ora payu, ijin diunek-unek ge wong duwe pabrik. Terus jajal apa meneh? Sing digawe ya niku mumet. Kerja ning pabrik, kerja ning pasar, kerja mboning ndi meneh. Sembarangan larang jaluk mundak gajine ora diundak-undake ngantek demo ning ndi-ndi perkara apa jaluk undakan du menteri ning ngomong jare perusahaane ora kuat bayar duite wis entek ayo wis kono ruwet. Anjen wong dunya ki nggone ruwet kok. Sapa sing dunya ndi sing ora ruwet? Ning Amerika ruwet. Ning Arab ruwet. Iku perang terus mendino. Ning sing leleran ning negarane geger Arab ning negara liya ora entuk mlebu dijogo ning perbatasan, leleran wayah adem ora ana kemul. Lah mbe anak mbe bojone sisan anak omah ditinggal kabeh susah ora susah. Mula sing paling enak wong sing ra duwe apa apa. Ana mboten kaliren to Pak. Nek kuwi pancen jatahmu cek urip ya insyaallah ana sing aweh lah. Paling ora ning ngiri tak ingoni. Allahumma amin. Mula sing mantep ae nek Gusti Allah. Ya umpamane nyuwun sugih, nyuwun penak ya ora apa-apa.
niku lek kula nawani mon sing paling penak. Ya ning wayahe kowe iki pingin-pingine teko, sok ayo wis anggere sing penting. Ojo ngantek lali kalih kewajibane teng Gusti Allah. Allahumma amin. Wong niku duwe bayangan. Nek dunyane akeh niku mesti penak. Penak ening ndi? Wong mikir mendino kok penak, sama nek kurang, sama nek dicolong wong, sama nek wis werna-werna. Yang di zaman saat ini kuno enek wong sugih prak-prak mergoli korupsi ini kurawani dokok ning bank khawatir mangke digulai karo apa bu sing tukang hitung duit wilo BPK genek menggunak kunangan KPK walah dintek KB sing wis dikeke atas nama moro tua dijaluk sing atas nama tanggane dijaluk KB. Malah, ya Allah, kumun aku mampu ke kau yang nama sana ini. Milo poro rabu jamaah yang kula tresnani, dunia kengawi perkara ngawi nelongso. Ning yo cek dikeloni ya ingin tak seprene. Ajan wong akeh wong demendem. Wong nek pun mendem niku aja meneh bojo wong patokane dikeloni. Ternyata memang niki kathah tiyang sakit. Atine ora waras, pikirane ora laras. Mergo apa? Anjen atine sik kepuntung karo dunya. Nempun ati niki mentas ora keplentong dunia niku urip penak kok. Diunek-unekke menengahi. Indra Kanjeng Rasul digentikake in udhiya ya'fu wa la yu'aqib. Kanjeng Nabi kok digawe loro ati paling basane Kanjeng Nabi mboten nate gesah. Ngapura malahan. Isbin. Ngeneng dhek ora gen ora ngerti. Anak wong sampe kaya kula sampean lak mboten dirasani sapa ngono parane ora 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 ngantek nggo sore langsung cincing papak karo omah mila angele wong jaman ngeten iki nggih urip pun serba maju niki semakin urip niki saya agen alangane anggone kepingin istiqomah lenggolek sanggup kanggo akhirat. Jaman bingek ngoten wis paribasane ora ndi apa-apa anteng kene wayah subuh mangkat ing masjid barazan pujian Subhanallah Allahil Azim Subhanallah wa bihamdihi. Niku enak niku. Petange padha mulih niku. Niku enak ni padang bulan baru dan zaman saya ini wis wong murid kepenak bendino lawa iwak ning ora tau sapa masjid. Masjid ngono nek umpamane ajene catu ilik niku. Allahu Akbar. Niku nek sado iya lulusan TK ngoten niku sing pinter-pinter ajen niku. Ku nek pujian sing tekan didi. Tu pujiane ora orang kelaras ning ati ini. Zaman saat ini lah pun berdenten pujian. Regu ati ini wong dosa sibuk ning omah kabeh. Sing kirung rampung, sing kae durung genah. Kairu dipasrahke ya sura kok berjamaah. Akhire uripe mungah-mungah. Nek turu rugi iso.
Mugi-mugi mawon Allahumma. Amin. Ternyata dadi wong ora duwe koyo sampean iku gedhe berkahi Allahumma. Amin. Ora sadar dadi wong sugih ora apa-apa. Dadi anggota DPR yang wis ora tau ngaji. Iki nang DPR to. Ora ono. Kemudian DPR RI 11 itu masa ini bisa ngaji kabar ini DPR gelem angkat ngaji ini itu damai, benar rembukannya menurut zaman saat ini rapat DPR balang-balangan kursi mereka ora tahu ngaji, ngaji sik dulu ya orang-orang sama asdol yang kami ya uang niku menungso niku diagak itu diparingi akal sing sempurna iso mikir api iso mikir Allah iso mikir pantes lan ora niki menungso duwe lan empun koyok ngeten kenapa kudu geger empun bukan sing genah piye apa perkara ning ngono sahur-sahuran ning mesos ngunek-ngunek ke sakarpin dewe ku disauri kono sauri lah rampungnya kapan menungso kok koyoran duwe utek mau uteknya dinggu empat duni kurang ada beda oke mboten enten beda empat duni mau ngarep ngesok ke nafsu nih mawon ngetok ke nesu ni mawon ni bare ni kuwi boten rampung perkara ni. Jaman sakniki ni wong padu aja meneh mbek tangga mbek kanca mbek bojo e padu kok. Nggih. Ya mene mbek teko kundi. Apa? Saurane kok banter ora karuan. Muni meneh. Alhamdulillah. Ora ono kok sing genah. Nopo kebanan apa mas? Murah nanti ngantes dalu mampir ngono konco alhamdulillah konco pun dirasa diurus iku mundak kedelarung ngurun apa jamaah sedaya ingkang kula tresnani pun sing penting saat niki mikir dunya dilongi nek ora iso ngentekke dilongi aja akeh-akeh malah kudune niki kudu sing langkung kathah le mikir urusan akhirat ya Allah kula nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur sekepengibat bina ringan khusnul khatimah amin ya Allah ya is pokoke anggere is ati kulilo nrimo urip saen-saene ngene ayem mesane nek ana wektu goreng-goreng noto ati ben iso seneng karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku mboten kok ming ngancani jing nek teng akhirat mboten nyata urip ning dunya niki nggih dikancani ndek Kanjeng Nabi uger atine pancen cedak remen kali Kanjeng Nabi estu loro rawuh jamaah sedaya ingkang menyuwun
Yang saat niki niku akeh wong Mekah nyambut gawe ning kepingin uripe benak. Semanten niki jaman saat niki kathah wong sing kepingin swarga ning ora ngamal sing dugek kiteng swarga. Gambangane pun zaman dia niku wong tirakat niku duwe karep apa direwangi tirakat poso 40 dina mute. Seminggu mute wiritan awe jam siji ngantek subuh niku pun mejet kebak wong wiritan. Mergo duwe karep donga nyuwun nang Allah. Zaman sakniki mboten. Kepingine instan kaya wong gawe mie 3 menit pun dimplok. Wah. Malah winginane niku alhamdulillah kula nduwe tamu. Assalamualaikum Pak Yai. Waalaikumsalam. Aku kidungi ora kiai tapi wong sing tak ning ruangan mung aku tok berarti ditujuk nini kula le nggih pun kesane pun. Yes pundi? Aku lho mriki iki penting. Wonten dalile. Kula badhe nyuwun senjata pitulungan. Nggih tak rungokke ae. Nggih terus pundi? Anak kula niku maling. Nah saat niki digoleki polisi. Kula nyuwun mugi-mugi mboten ketemu Pak Yai. Aku astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Kula iku ndonga terus piye? Ya Allah Gusti niko alare niko maling mugi-mugi paringan wilujeng. Aku ndak bingung dah. Wong sing apik-apike urung karo wong slamet to. Mila nggih. Nggih werni-werni ben nggih. Wonten malih wong iku. Yang istri pun sepuh setengah damel kinten-kinten yuswane mun pitung dosonan. Citine niku kenging jalan tol. Nah menurut standar niku mbayare tiyang sing siti niking jalan tol niku rampun wonten ukuran iki. Per meter sak menten. Contone misale per meter sak juta kan. Terus kula nyuwun tulung Pak Yai, kesane mangke siti kula niki ditumbas 100 juta. Aku ndak blenger ndak. Pun gih wong niki kok sing dipikir mengurusan urusan urip kepenak ning dunya sing ora tau kasil digoleki ya ono ya ini pirang-pirang wong sing golek urip kepenak ning alam dunya nganti seprene ora ketemu nganti seprene ora ono niku koyo golek kok ora putus asa. Mila para rawuh jamaah sedaya kang minulya. Pun sakniki dipolke monatine. Dulurku ning kene. Pakku, makku ning kene, kancaku ning kene. Insyaallah selamat Allahumma. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula tresnani. Mumpung dereng kasep sing isih duwe putra dadi momongan dikon sregep ngaji nek ora mundhut. Kathah tiyang sing kepingin anake dadi wong pinter mbok jabatane dhuwur ning yo ora manfaat kanggo wong tuane. Nggih wis nggih urip dhewe-dhewe wis kaya wong liya. Yo nek disambati jawab nggih penak. Yo sing sabar to mak. Yo sing sabar to pak. Nggih mangkel gawe anyel ning rasa.
berarti pondok kepen iso dadi undu-unduan sesuk ning akhirat. Gusti Rasul dawuh kena nggo celengan nek pancen duwe anak ditinggal mati ning anak ibekti karo wong tuwa tegese sing legake gelem dongake Allahumma amin. Saben malam Jum'ah ahli kubur tekono ngumah, perlu ngarep tunggu wacan Quran najan sakalimah, namun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Salim salim da'im ala Ahmad, salim salim da'im ala Ahmad riyen mbahmu bapak kula niku nate indikan ngeten selah-selaning kadang sok binara kadang sok pasti ndak kula derek kene aku sesuk nek mati dikubur dipendem ning perengan kono ae gek menawa nek menawa wong liwat kelingan karo aku ra ketang Fatihah sepisan gelem dungake Allahumma amin. Alhamdulillah mbahmu pun kepundhut tahun 70 akhir Desember akhir tahun 70 ajeng pun saya akan wonten nggih mboten kitang mboten perengan meneng kinten pun rada perengan mbok menawi kemutan mbok menawi nate kemutan kali mbahmu sing nate diucal sing nate dimong dirmate hai ila mbahmu jaman nalikane 8 tahun kuburipun ambles lajeng pun bingkar kali Kang Mas Natif Allah yarham niku jasadipun tasih wetah terkait sing do ngirimi Fatihah Allahumma amin. Ana awake dhewe durung garwan ning disi sepanggonane mula sing sregep golek sangu dhewe Allahumma ing sregep bakat ngaji ora ketangudan dedek nyamber nyamber peteng dedek listrik mati yus tekan goni wahi dini kok sing ngaji ora ono ayo ngopi Allahumma amin. Kula kok setuju ni wonten yang meranggen ni sing oh mangkat ngaji ning ngri niki banyak pandemi ora nek ora ngaji ngopi alhamdulillah sing penting duwe niat mawon sik mbok menawa berkah Allahumma amin. Ngeten niki lho mangkat ngaji niku mboten diparingi kali sedaya tiyang mboten sing cedhak mriki kata sing mboten ngaji jenengan sing adoh malah diparingi niku panjenengan rahasiane Gusti Allah mboten napa-napa panjenengan niku mboten itu hidayah. Alhamdulillah mawon penjenengan umpamane aku kok timbangane atu-atu nek mangkat ngaji ning kiri nunut-nunut cok kadang ora oleh aku mbok iso manggon ning kiri nggih omah ning kiri oh malahan ganjarane kelong pun aduh kae mboten napa-napa malah ganjarane tambah kathah Allahumma riyen niku wonten muadzinipun Kanjeng Rasul naminipun Ibnu Umi Maktum asmanipun kok supe kula ya mbakipun menika
Wuto matur kali Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul kula niku nek dalu mboten saged teng masjid, mboten enten sing nuntun kula, mboten semerep mergi. Kula tak nyuwun izin, kula tak pindah mawon caket masjid mriki. Ojo ndak ngelongi ganjaranmu. Ila inna nahnu nuhil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Jadi sak jangkah diganjar, sak jangkah diganjar. Tiba ini ku diganjar. Emang kok makan ngaji tiba ke Pak Kabeh, oh ganjarnya tambah kuantel ini. Ini ya jauh nipun-nipun lo ya. Jadi asabi kodri ta'ab bayaran niku delok kangen lani muga-muga mawon wis rekoso kaya ngopo gek misale wis ora ana sing mangkat karek sampeyan tok sing mangkat mangkat mbok ngono dadi dalane swarga petuk Kanjeng Nabi Allahumma amin sholli wa sallim daiman ala ahmata sholli wa sallim daiman ala ahmata mugi-mugi hatine saged ketata. Wong sing bejo ning donya, bejo ning akhirat, nek cara dungane atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah niku wong sing atine ketata. Artine napa? Urip niki mboten nate maido ora tau gersah gersula. Senajan urip rekoso, senajan urip iku paribasane didelok nelongso, ning atine beger mergo ketoto. Nek mbun kaya ngeten iki donya ora dadi perkara, meudan sedina ping 7 bledheknya berping 8 ora apa-apa mergo atine wis ketoto. Niki paribasan dipolke mawon nggih. Niki lak wayah tiyang do nampi musibah sing kono banjir bandang, sing kono kebakaran, sing kono ning dalan tol kok yen delalah wae dalane lek keping lek entuk musibah kok yo ngantuk lek nyetir kadang kalane mbek alu-alu ora ngerti sing ngarep apa akhire mung nabrak apa. Alhamdulillah sampeyan ora duwe motor nanti apa dadi ora tau ana tabrak ning tol nggih. Allahumma amin. Mugi-mugi mawon ati iso ketoto mapan kepenak. Ibarat Kanjeng Rasul lek ngibaratke tiyang gesang teng donya duwe rasa kaya wong mampir ngopi, mlaku adoh ngelak ngorong, mampir ngopi sekedap mangke badhe mlampah malih teng akhirat. Mugi-mugi wilujeng Allahumma amin. Wasiatipun Kanjeng Nabi dateng sahabat Anas. Kula matur malih sasampun nate kula aturaken. Demiyen nalika Kanjeng Rasul menika sepindahan hijrah wonten Madinah, rawuhipun Madinah kathah sahabat Anshar maringi ngaturi bantuan werni-werni. Mboten namung Kanjeng Rasul mawon, sahabat sing derek hijrah nggih sami dipun bantu kali sahabat Anshar. Monggo kula aturi lenggah wonten griya kula. Monggo kula terus. Lah wonten piyantun estri namung gadah laris tunggil namine Anas. Niku yuswane umure 16 taun. Matur kali Kanjeng Nabi Kanjeng Rasul kata sahabat ngaturi werni-werni kangge derek panjenengan wonten
Madinah mriki kula mboten gadah napa-napa sing saged kula aturke Kanjeng Rasul, ning kula gadah lari jaler nembe umur sedasa taun niki kersane nglatosi panjenengan mawon ditampi kali Kanjeng Nabi sedasa taun nglatosi Kanjeng Nabi ten Madinah sahabat Anas. Nabi Kanjeng Nabi pesen dateng sahabat Anas, Nas, nek kowe iso atimu bendinane iki ora nganti mangkel, ora medhekel, ora grundel karo wong, usahane. Alhamdulillah dipendindakaken dateng sahabat Anas. Akhire sahabat Anas mboten nate gadah mangkel, ora tau di grundel, ora duwe nyesel kali tiyang waras wiris sehat ngantek yuswani niku 103 dosa nopo 100 kali dosa nopo 100 langku ngantek putrane niku puadah sayang dosa nopo terlepas umur doa ngerapi bujurnya mati rapi menang turgih suge akhirnya kesang sugeng wonten ing Sam wonten Syria jaman saniki dadi tiyang sugi sukses berkahi wasiate Kanjeng Nabi dilampahi atine digawe anteng digawe tenang insyaallah diparingi sehat Allahumma. Kula nate sakit wadur kali bapak kula mbahmu mbahmu ngendikane ngenten dunyane wis tuwa nek wayah adem ning ngarep ning balung loro kabeh nek wayah panas ning awak mriyang mula tombo nek ana telu siji turu nomor loro ngaji nomor telu aja kakean pikiran urusan iki mun ngoten mawon wayah turu waya ngaji makat atine aja kakean pikiran wis diserahke nang Gusti Allah. Allahumma amin. Kula nate bali nate nyuwun ijazah kali sedulipun waline Gusti Allah Gung Binetoro. Kula matur badhe nyuwun wiridan nyuwun donga niki wayah penyakit kados ngeten niki kersanipun paling waras slamet jawabe ngeten rasa donga wis tongok-tongok wae kula bingung kula angen-angen apa kira-kira aku tengok-tengok terus ilang dhewe. Oh mboten, maknane kon tengok-tengok niku atine ditata apa sak kersane Gusti Allah ditampa lara ya disabari nek ana waras disyukuri Allahumma amin. Wong niku nek pun kaya ngeten penak ora bingung nek ana lara disabari nek ana kepenak disyukuri maknane tongok-tongok niku maknane nata ati kudu nampa apa ae sak kersaning Gusti Allah. Aja ngersah, aja ngresula apa maneh maido nang Gusti Allah. Wah, ya abet. Nggih. Nah, kersane nggo rada ayem atine digawin dungo, dungo warna-warna raiso ayo wis sing penting selamat sing kata insyaallah wilujeng Allahumma. Kalau matur malih sedulur nggih teng ngriki niki wong tuwa teng ngriki niki kanca nggo kenalan teng ngriki niki insyaallah sing iso dijagake besok mlaku munggah derek Kanjeng Nabi teng swarga. Allahumma amin. Jin pangapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.